Iki panjer sing mau. Sing sak rit mau. Sesi deman iki mau. Oh, sesi deman. Ha iki mau wis ngetokke iki mau kan biru loro. Mm-hmm. Terus ngetokke meneh siji abang. Abang. Nah, ya kuwi pelunasane kuwi engko. Waduh, tenan ta Mbak Imen. Ha iya. Yes. Lumayan nek sangko mangan telung minggu ning kos. Ha iya, ngene iki lah wong kos iki 20.000 pe. Entuk Indomie ya, Nak. Aku mbendino tangane kuwi ngerti lah. Mi. Udah. Lah apa? Intep. Intep dikum. Ha, intep kae. Masyaallah. Soale gampang tukune lisisan akeh, lebokke lodhok. Iya. Karo mangko karek numpangke wedang kuwi lho, gawe cerang. Iya. Terus aku mangan intep dicarangi. Jegur ke. Tekan kene ku kan megar. Warek ya ngene. Wah, nek ngene iki ya jan ngisen-isenke. Kok ya kowe ora telepon aku? Kowe tak kirim-kirimi gugik ngono lho. Apa itu? Gogek iki tepung gaplek iki malah luweh. Oh, lebih bagus. Wah, neng weteng mekare luweh gedhe timbangane go. Oh, itu lebih recommended ya. Nah, iya. Gogek. Tiwul. Tiwul. Tiwul iki panganan istimewa neng Gunung Kidul. Oh iya. Wis aku nyoba ya. Oh, sesuk dolan nang Kidul. Oh, iya. Tak gawani sak kresek. Oh iya, tiwul. Tiwul. Eh, minangkani dawuh. Sesi deman. Pakai bawang mboten, Pak? Yeah. Iya toh, komplit pokoknya. Oke. Okay. Sisa. Monggo Mbak Ji. Monggo. Engking badin derek foto. Iki konco-konco ki duara foto jejer manten. Yeah. Wengko ya foto jejer no. Aku ya ho. Neng ora jejer manten. Terus apa? Jejer diesel. Masa ya diesel? Lah. Aku ki dandan ke jam 5 esok. Masa mong di konco foto jejer diesel, diesel ya? Diesel. Eman. Yola. Sinden istimewa kok. Ngeyo, sinden bambung. Yo, dibawani. Wiwitane. Suarane. Andereng sa. Awas, kene iki ngendak. Istimewa tenan. Piye? Suarane iki nurut. Bambung ra. Wo bambung. Bambung. Aku e padake. Karang yo. Iya, nanti sak jagung-jagung. Orang gawe anduk to nak kamu? Enggak. Terus gimana? Kudune kan kalungan anduk. Ah, ini gina, boleh buat lo enggak ya? Ora sembrono. Kowe tahu neng Malioboro ke cok biasa pamane pas libur ngono ke mlaku-mlaku neng Malioboro lho. Pernah dong. Saiki iki digalakke kendaraan-kendaraan iki orang nganggu bahan bakar fosil iki dadi tenaga listrik. Tenaga listrik utawa tenaga surya. Iya. Aku dek ben nang Malioboro ya eneng lho becak sing nganggo tenaga surya. Masa sih ada? Wah, kepi murah. Murah. Dadi mubeng saka Malioboro ngalun-alun lor kidul ki ming 20.000. 20.000 wis sing tenaga surya. Tenaga surya. Oh. Aku munggah celangkrik ngono. Ayo sur gek digenjot. Sing genjot ki jenenge Suryono. Tenaga manusia ya. Duduk tenaga matahari tak kira matahari. Sing kurang ajar ya kancane. Iki tenaga surya lho Mas ngono. Basang munggah ki ayo sur gak digenjot ngono. Bulane iki jenenge Suryono. Kudune tambahi tenaga Mas Suryono. Ya, iya. Aku ya wis. Soan menyang kutha gedhe. Bendera terus kayung yon selendang kuning kang sangking bukir suara kurang permono a
Panggung Rumparang Bendoro. Tiah Sulestyo Pijer ngincangake alis. Nah, kene iki ditampani nganggo lancaran. Oh, pakai lancaran. Ayo, bareng ya. Terus tresno sesideman. Wis do preso nek kowe iki bambung. Seneng aku. Kok ning omah arep omong aku. Aku kanca-kancaku. Halo halo aku bambung. Aku iki bambung aku iki. Aku wong bambung banget. Tolong besok kalau ketemu aku bilang Elisa tuh bambung. Nah, ngono kuwi kudune. Ben tambah tenar, tambah ngetren. Harus gitu ya. Harus begitu. Urip ana ku Oh,
Lah bait ketiga tak nyanyike terus ketmu jebulane. Sing penting apa? Dadi pedotane gong ngono iki pas. Iya. Sekarang bait tiga apa bait dua ini? Ayo bait terakhir tadi ya. Gondeg-degan kok iki. Gon pas kene iki. Urip ana aku. Perlu konsentrasi. Soalnya biasanya jam-jam ngene iki daerah Jawa Tengah ngene iki wis ha wis kayak merucuk iki cacing-cacinge yo wis do ngene iki. Ruk. Dilunasi. Tapi nek aku tadi salah. Nek Tegel aku tetep bali. Yo ora perlu nelongso. Yo mboten apa-apa. Tapi kowe kok memelas banget kok. Tapi kan membelas. Kulo pun nyanyi, tadine yo nah, tetep bambung. Tetep bambung. Yes, sembah nuwun salim riyin.